Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku Mbak Eka di channelnya Keluarga Mas Gopeng. Halo pemirsa. Wes sudah seminggu Mas Santo di rumah dan sudah pulang. Kembali ke pengaturan awal lagi pemirsa. Ya piye wong jenenge dulur ya guys ya. Soalnya yo apa gantian biyen tau nekat apa libur kerja ngewangi dulure mendarat ya rewang kan gak setiap hari kan rewang hajatan kuwi wong sampai diulemi Mbak sih sampai tekan kene iki yo awake dhewe iki harus merasa bahwa kita iki butuh dulur guys ya, kita iki butuh saudara. Jadi ya ambek sekarang memang aku juga dolanan Jepang ra ketang sedino soalnya yo masalah iki butuh disemangati ya butuh ditiliki ya. Ya butuh disangoni Mas yang mungkin gak akeh ya pemirsa ya. Aku dolanan Jepang iki yo niliki anakku yo nyangoni anakku guys yo. Meskipun memang gak akeh yo try yo Mas Santo ki yo lagi sepi gawean pokoknya tahun iki rada ya alhamdulillah iso ngubet pemirsa. Ya tak critakno nang konten iki gak bar. Ya guys ya gak bar. Setiap orang ini punya ujiannya masing-masing. Sepenting podo ngenai ya ora lali karo sing gawe urip. Ya ora resik pemirsa. Besok iki aku subuh wis tangi. Tak rasa-rasane guys ya. Kuwi kok udane ngreceh ae. Aku golek sapu ku nang ndi? Seperti keimangan iku teh. Itu wis bertak keimangan dicek-cek pemirsa. Intip-intip sego ki tak campur karo katul, guys. Tak campur karo katul. Jadi ini lumangan pitik, ya tak selim pemirsa. Soalnya misalnya aku lungo, tak jadi terbiasa dengan jagung. Terus kegiatanku minggu pemirsa. Mundar mandir. Aku yang ngono kuwi saiki. Wah. Ibu rumah tangga iki ketoke nang omah ya, tapi yo siapapun yang jadi ibu rumah tangga itu tetap meremet pikir kebutuhan guys. Hubungan niki cukup gak sing nyandak gak itu lagi jam 5 bisa setengah 6 jam. Kembali ke pengaturan awal lagi. Sampai sudah kerja lagi guys. Yo ngisi kekuatan lagi di recharge seperti HP ya. Di recharge bisa. Charge. Duwe golek neh. Kebutuhan selanjutnya ya akeh. Misalnya kena buane, beras ya. Pak awak dhewe seperti bersyukur karo Gusti Allah dikai porsi ngene iki yo. Kira-kira gawe sepi ya sabar. Oh iki ujiane wong ki mari-mari kok bisa rumah tangga ya. Reno-reno yo berjuang pada porsinya masing-masing gak ono penakan di gak guys. Ya tetap semangat siapapun. Tak semangati para ibu-ibu kita semangati. Sing ibu-ibu ya kerja yang ngopeni segalane semangat.
nek esuk iki aku nyapu masak untuk sego biasane nyapu lap-lap lah nek kok menawa jenenge wong iku ana tamu ana tonjokan. Njupui teles guys, gak tak sampun. Njupui teles. Angger udan njupui mesti teles bisa. Masalahnya kebanyakan angin dari timur, belah timur ke barat, selatan ke utara. Bisa. Guri yo teles. Guri yo terus bisa. Jadi gak tak apa? Gak tak sampun guri terus guys. Itu pernah kalau singan ganti-ganti ya. Batu nek nang omah iki yo hujan-hujan nek isu rumput iki hujan subuh njeluk makan. Udah ketik bagi pemirsa. Wah, bulannya wis jos gandus sudah nih. Yo aku mau maaf nek kemarin krawitane iki Mas Santo sing syuting krawitane to mohon maaf iki wis tak kode. Montas seperti biasa ya. Anakku seturu guys ya. Sore wis dadi gantian Mas Santo. Nek wong loro-loro iki mesti mau tetep jalan mau siji soal sijine ya ambek ngawasi. Nek bukan terus ngomong 100% sih gak us iso dolanan dhewe karo kanca-kancane. Cuma kan diawasi jenenge bocah sakmono. Kuwi sing syuting malah krawitane tok. Mungkin ini gak biasa sungkan bu ibu Mas Santo wis niku. Ya aku mohon maaf nek kemarin kontenku sing krawitan itu mau krawitan itu ku sing nyuting Mas Santo guys ketok kuwi HP-ne Mas Santo. Ora spiro jelas ya saya mohon maaf ya sebesar-besar ya. Aku sih seneng bolune iki lho Mas, bolu pandane pesen toko ki sok apik pengen rasane tapi kudu pesen sak nampan. Kuwi aku terus tuku nang tanggoku ben apa dagangan ditukoni kuwi cedak sepupuku pemirsa cedak anake Mbak almarhum Mbah Umar kuwi Mbak Mia roti pemirsa. Zamane adik iparku lahiran juga aku tuku bolnya kono guys.
tangi le. Yo, ki sini ya wis arep jam 6 lho pemirsa. Cuma kok prepek-prepek. Kenapa tak salah kene pakane pitik pakane iku muga apa pemirsa. Saling iso teracake pitik. Jadi menurut kulkas iki yo rame sekali. Mohon maaf yo. Oh, susah. Gendang iki ono sing pecah pemirsa. Masa tolong sempat soalnya ini mendarat. Sempat bersih guys. Motornya ya keterusan sidik-sidik. Ya sini pemuga gak keterusan ini apa masa gendangnya sampai guys pecah. Kadang kula ana lawa ya pemirsa lawa. Ucul nek lawa nggo panganan apa dijeblokno nek gak ngono doro munggah-munggah gendeng. Tuh guys. Singkonge menteong guys. Singkonge menteong pemirsa. Singkonge menteong apa yang angok iki lho. Ben buka jendela. Lambeku ono sing gak garing bisa. Baturku ya apa ngene iki? Kaki 1000, kodok, kelabang, ketonggeng. Oh, pemirsa saya udah nih. Kuwi kampunge dulure dhewe pemirsa. Ora kampunge dhewe, nek kampung dhewe tak resiki kuwi kampunge wong tak resik yo senengi wong. Kayak udan ae wayahe sik buket. Aku ndi Mas. Kan esuk iki sak urung ngecek sego pemirsa. Tak sik. Kadang kula kucing sak parak-parak nggone panganan nggone apa. Sebelum gosok sak duwe meja dapur dhewe pemirsa. Amin. Tuh tak sisip pemirsa mejane. Kan jeruk mana ya, Pus? Kan jeruk mana? Ini. Mau semua orang ini tak openi pemirsa yo. Oh ngopeni kucing untuk pahala. Yo. Ini jeruk mana, guys? Kucing. Sik. Tis. Teman. Oke. Anaknya papat mati luru pemirsa. Terus pemirsa tutup dulu ya gimana? Kontennya resek. Resek ini gua kayak masak. Di sini aku konten nyambel tok nih. Kok konten nyambel tok nih. Santai nyambel goreng ngopo lagi ayame wis kayak mangan. Wis pemirsa terima kasih. Ya iki mang kontene ora mung jebak kabeh. Iki mang kontene wis kembali ke pengaturan awal lagi seminggu ki yo suwi yo nek kanggo kok rasane kok sedilu tapi rasane seminggu ki yo itu masuk suwi yang 7 hari guys. Wis ana omah. Oleh gak kerasa soalnya ya mendarat rewang ya kok. Misal terima kasih nonton kontenku Pak Jolali. Like, comment, subscribe ke Mas Kapun. Ini kucingnya kena kita tidak iya apa wis. Terima kasih. Jadi mang konten sederhana. Saya omah pemirsa. Ya intinya kembali ke pengaturan awal lagi wis tinggal Mas Santo kerja. Semangat lagi, oke? Terima kasih untuk kontenku Pak Jolali. Like, sampai ke Mas Kapun akan lebih inspirasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah pemirsa.